عليك صلى الله محمد. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bida'watihi fid dharaini amin. Faslun wa 'alaika biluzumin nadhafati dhahiran wa batinan. Fa inna man kamulat nadhafatuhu sara biruhihi wa sariratihi malakan ruhaniyan. Wa in kana bijismihi wa suratihi basharon jasmaniyan. Faslun utawi iki iku ana fasol siji. Wa alaika lan netepono sapa sira biluzumin nadhafati kelawan netepi bersih. Zahiran ing dalem zahire wa batinan lan ing dalem batine. Fa innaman mongko setuhune wong kamulat kang sampurna apa nadhafatuhu bersihe siman. Sara mongko dadi biruhihi ana ing dalem ruhe man. Biruhihi ana ing dalem ruhe man, ruh wasariratihi lan atine ta rahasyane man dadi iku malakan malaikat ruhanian kang bangsa ruhani. Wa ingkana senajan ana sapa man bijismihi kelawan jasate man utawa ana ing jasate man wa suratihi lan rupane man ana iku basharon iku menungso. Limau sora mengko dadi sapa man ngoten nggih sing dhuwur. Jasmanian kang bangsa jasmani. Fasal ini adalah nasihat yang berikutnya yang diberikan oleh Habibana al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad kepada kita bahwa hendaklah kita ini membiasakan diri untuk bersih. Bersih baik itu secara lahiriah, secara zahir ataupun secara ruhaniyah atau batiniyah utawa batin. Hati bersih zahir batini. Ini penting. Nggih, sering saya menyampaikan contoh idealnya seorang manusia paling sempurna niku Rasulullah. Kanjeng Nabi niku pakaiannya enggak pernah mewah. Tapi beliau selalu tampil bersih, rapi, dan wangi. Ngoten. Jadi sekali lagi tidak benar ketika kita membiarkan lahiriah kita kotor, bau dengan dalil karena kita fokus membersihkan batin kita. Karena napa sing sae niku, kita adalah berusaha sebaik mungkin untuk bersih zahir ya bersih batin. Secara penampilan zahir, cara berpakaian tuh bahkan pakaiannya, tempat tinggalnya. Jadi intinya ojo koproh. Nggih ojo koproh, dadi wong niku sing bersihan, sing rapian baik secara zahir dan syukur-syukur kita juga berusaha untuk membersihkan batin kita. Lek zahire mawon angel kita wis ndak open, apalagi kok ngopeni batin. Wong padahal membersihkan batin itu perkara yang jauh lebih sulit dibandingkan membersihkan zahir. Lah perkara sing luwih gampang rupane bersihani zahir mawon kita nggak mampu, apalagi kok katene mampu membersihkan batin, ya berat. Ngaten nggih. Sekali lagi jangan bawa-bawa orang jadzab di sini. Ngaten nggih, ojo nggawa-nggawa wong jadzab. Sampeyan kita kitab niki tidak sedang menasehati orang yang jadzab. Tapi menasehati wong sing hidup normal yang memang dari nol berusaha untuk mencapai nilai sebanyak-banyaknya di hadapan Allah. Maka wajib nggih menurut Kiai Musonef kita untuk selalu bersih baik zahir ataupun batin. Ngoten lho.
Karena apa? Karena orang yang mampu menyempurnakan kebersihan dirinya, kebersihan zahirnya itu maksimal, kebersihan batinnya maksimal, hatinya tidak dipenuhi dengan kekotoran, tidak dipenuhi dengan iri, dengki, tidak dikotori dengan apa nggih hubud dunia sak pitunggalane winginan ini kok. Nggih zahire nggih bersih, lambine yo resik, sarunge yo resik, pakaiane resik, tempat tinggalnya resik, resikan lah, ora koproan, ngerti koproh nggih? Ora koproan. Ngoten, maka dia meskipun kelihatannya itu berbentuk manusia, tapi hakikatnya, rohnya, sarirohnya itu bagaikan malaikat. Nah, ngoten nggih. Dadi wujude zahire niku dhek ketara menungso, tapi hakikat batiniyah atau ruhaniyah dia itu malaikat. Artinya apa? Malaikat itu bersih. Malaikat niku bersih zahir batini. Nah, ngoten lek enek menungso kok iso bersih zahir batini, dia itu hakikatnya adalah malaikat yang masih berjasad manusia, yang masih bersurah manusia secara jasmani. Waqat qala lan teman-teman ngendika sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, buniyat dinu ala nadhafah. Buniyat dan jumenengaken, artinya didirikan opo ad-dinu agama ala nadhafati ing atase bersih. Makane wis ndak zamannya lagi sebenarnya nggih kok santri niku napa nggih mempersepsikan dirinya sebagai generasi yang kotor, generasi yang kumuh, generasi sing gampang kena gudik sak pitunggalane. Wonten pondok saleh wis sederhana kok koproh pisan, itu seharusnya sudah harus jauh. Krana napa? Karena Kanjeng Nabi ngendika agama ini dibangun di atas kebersihan. Lho mosok wong sing menyibukkan diri dengan belajar ilmu agama justru menjadi satu simbol dalam tanda kutip kekotoran, kekumuhan. Nah ini kan nggak layak, nggih kan bertolak belakang. Wong agama loh jadi Kanjeng Nabi itu dibangun di atas kebersihan, nilai-nilai kebersihan, kebersihan zahir, kebersihan batin. Kok tempat menggembleng seorang calon agamawan bisa dikatakan semacam itu kok ternyata menjadi tempat yang menjadi simbol kekoprohan, kekumuhan. Itu mboten seharusnya. Dan ingat, bersih tidak harus mewah. Nggih, bersih tidak harus mewah. Kanjeng Nabi sekali lagi dan para sahabat-sahabatnya niku mboten mewah. Ini tidak mempraktekkan gaya hidup mewah, tapi bersih, rapi gitu loh. Ngoten. Kita juga ngoten, ojo mewah, jangan bergaya hidup mewah, tapi sesederhana apapun yang kita miliki, yang kita pakai secara lahiriah, niku kita upayakan. Itu meskipun gampang ngomong klambiku memang ndak larang regani, tapi selalu bersih. Iki gawe niku malah mantesi. Rono bersih. Ojo sampai repot, kadang-kadang malah justru santri niku sing mboten ngerti teng dawuh-dawuh ngeten iki malah koproh, ambune penguk gitu nggih, campur ambune salah wis ambune ketluke rokok, ora tau diumbah pisan, wis ndak karu-karuan ambune. Ngoten ketara kumuh gitu, ketara ora tau bebersih, ora tau adus. Wah ini jan tidak menggambarkan kebersihannya Rasulullah sama sekali, tidak menggambarkan kebersihannya prinsip-prinsip agama Islam sama sekali. Jadi ojo ngoten. Mari ngono ngomong, wah wong sing penting dudu lahir, sing penting atine. Ngoten saged ngoten, kudune nggih bersih zahir batin, apik zahir batin. Ojo didu, luweh apik ndi, luweh penting ndi, luweh hebat mana. Akhirnya bersih tapi batinnya kotor. Dibanding nih zahire kotor tapi batiniahnya bersih. Lek wong normal ya apik karo-karone.
Apalagi ketika kaitannya dengan mengganggu dan membuat nyaman orang lain. Itu justru lebih apik sing bersih zahire meskipun batine elek. Ngoten. Dadi wong lek bersih zahire, kumpul kanca, kumpul wong liya, berjamaah salat Jumatan sak pitunggalane bersih. Niku kancane nek andinge seneng. Ambune wangi. Nggih wong wis ndak patek ngreken pun isine atine apa itu urusan kita, urusan teman-teman di sekitarnya. Tapi beda cerita, meskipun jarene atine bau bersih tapi krana secara lahiriah niku koproh kumuh, reget, mambu ngono kae, niku mengganggu orang-orang di sekitarnya. Nggih mengganggu orang-orang di sekitarnya. Nah, ngoten. Nah, makanya berarti konsentrasinya apa? Kedua-duanya, jangan diadu itu. Pilih pundi bersih zahir sampai bersih batin. Kita garap kedua-duanya, bersihkan zahir, bersihkan batin. Ojo dipilih. Nggih, ojo dipilih salah satu. Jangan. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, innallaha nadhif yuhibbun nadhafah. Innallaha satuhune Gusti Allah iku nadhifun iku zat kang bersih. Yuhibbu kang demen sapa Allah an-nadhafata ing kebersihan. Allah niku zat yang nazif, bersih dan juga menyukai dan mencintai kebersihan. Nah, ndak kurang dalil. Jadi ngeten, jangan sekali-kali sampean mempersepsikan santri yang sebagai generasi napa nggih yang paling bertanggung jawab dalam tanda kutip terhadap tuntunan utawa ajaran agama Islam niku kok lencu niku aja. Kudune santri yang menjadi napa nggih penanggung jawab utawa apa nggih tulang punggungnya ilmu agama niku kudune justru menjadi pelopor kebersihan. Ngoten. Jadi kesan yang saumpamanya ada kesan wis santri kuwi kesane kumuh, reget, kotor, koproh, ini kudu kita hilangkan. Menjadi apa? Oh, santri kae meskipun pakaiane bendina gur sarungan, tapi didelok ketara elegan, ketara bersih, ketara rapi, kan gitu. Jadi nuwun sewu kula kadang-kadang nggih pripun nggih, kadang-kadang merasa nggak nyaman gitu ketika bertemu dengan para santri melaku-melaku neng embong, santri berpapasan dengan santri terutama santri putra nih. Sing gemblah-gembleh, klambi ora dibeniki, sarungan medel-medel, songkoan ora teges blas, mlengkunganan merot ngiri, kedal kedurakaan neng embong. Masya Allah, itu ya piye nggih? Kalah ambek arek non santri somone kasarane ngomong arek kuliah yang nggak kenal pesantren kan ngisin-ngisini. Wong Kanjeng Nabi ngendika bunyaddin ala nadhafah kok malah yang menjadi simbol kebersihan itu anak-anak kampusan, duduk anak-anak pesantren. Ini kan ya lucu. Loh ini kudu dilawan iki. Nggih kudu dilawan artinya persepsi ini harus segera hilang gitu loh. Nah, dengan cara apa? Yo para santri harus merubah diri. Jadi wis duduk zamane. Masane mulai mbiyen gak enek zaman ngono kuwi wayahe. Jadi sudah bukan apa yo itu kita nggak perlu dipertahankan identitas kuproh itu. Ngoten. Itu ojo sampai enek persepsi kadang-kadang lucu gitu ki. Wis sampai alah sembuh ki. Itu paling tidak itulah sering kali saya berjumpa itu berpapasan. Krono kula nyantri pirang-pirangane tahun ini mboten nate kok ketara. Saya sering menyampaikan ke kalian, saya ini bukan orang yang diberikan apa nggih kelebihan oleh orang tua saya dalam hal sangune ning pondok mboten. Tapi kula mboten nate. Saya sering cerita, aku nyetrika klambi ora tahu. Krono memang nggih apa nggih ya mboten gadah. Ngoten. Tapi klambiku mulai mbiyen ning pondok itu model klambi setrikawan gitu.
Karena mboten nate kula mari umbah terus diobrok-obrok dimbrek-mbrek gitu. Apalagi ndak tau diombah sampai ambune penguk pirang-pirang dino gitu. Saya sarung linting ya ora tahu sing nek. Padahal sarungku gak sing larang. Sarung kok sampai ada lepitan, satu lepitan saja itu nggak pernah ada. Makan kok enek santri sarung sampai ngepir kanan kiri kan. Itu ben ketara tirakat itu. Tirakat aku itu ngono kuwi apa hubungane tirakat ambek kopro? Gak enek. Mbledus itu kan wah. Janganlah. Ini kudu dibenahi ini. Karena sering nih. Ini kritik saya kepada saya sendiri, kepada kita sendiri gitu. Nanti ketika ndak enak gitu nggih. Wong kita ini bangga sebagai santri kok berpapasan ning dalan ro arek mlaku-mlaku gitu. Model santri arek pondok jalan-jalan sore ning embong. Ngoten kayak mlaku ning gembeleng sarunge medel ra lurus belas. Lambi benike nyinceng ngono kae gitu. Songkoke perot-perot ra karo-karuan. Ini kudu dihilangkan. Jadi kudu dibenahi santri niku yo menjadi pelopor kebersihan, pelopor kerapian. Karena apa? Karena kita yang paling sering krungu dawuh-dawuh tentang padahal padha-padha tulisannya kata an-nadzafatu minal iman. Sing bersih tulisannya tok tapi prakteknya mboten iki kudu dirubah, cocok lah. Ngeten. Jadi sekali lagi kudune wayahe santri itu yang menjadi pelopor kebersihan. Ngeten dadi kesannya itu ngoten arek pondok niku memang ketorone memang mereka itu sederhana, apa adanya, tapi mereka itu bersih. Mereka itu wangi, mereka itu selalu rapi. Kudune ngono lho. Kudune ngoten. Wakot kaulah pundi watahsul lan hasil apa an-nadzafatu apa bersih al batinatu kang batin bitazkiyatin nafsi kelawan bersihaken ati an radzailil akhlaki saking pira-pira asore pira-pira budi pekerti kal kibri kaya dene kiber gumedhe waria ilan pamer wal hasadilan hasud drengki wa hubbid dunya lan seneng dunya kedunyan wa akhwati halan pira-pira apa nggih dulure kabeh niku wau wa tahliyati halan maes-maesi nafsi bimakarimil akhlaki kelawan mulyane pira-pira budi pekerti contone kadawadui kaya dene andap asor wal haya ilan sifat isin wal ikhlas ilan ikhlas wasakho ilan loman wa akhwati halan piro-piro dulure kabeh niku wau. Pertama, cara membersihkan batin itu adalah dengan membersihkan hati ini dari kotoran-kotoran akhlak yang tidak terpuji seperti halnya sombong. Mau kaya arek sing penampilan apik kae arek sombong-sombong kae. Iki ungkapan-ungkapan warek sing males bersih kemudian nuduh kancane sing rapi bersih malah dilokne sombong. Nggak bisa nggih. Sombong niku penggaweane ati. Makane ning kene diarani tazkiyatin nafsi. Ngeten, penggaweane ati bisa saja justru arek sing koproh, arek sing glebus ngono kae itu justru hatinya sombong. Ngoten. Napa buktine sombong lek diwarai kan ngengkel. Santri mbok yo aja kaya ngono, santri mbok yo sing iso bersih. Ngono jawabe, sing penting atine. Allah kuwi ora ndelok zahire. Lho kuwi omongan kaya ngono kuwi lek ndak kalau enggak bersumber dari kesombongan apa terus? Kan ngoten. Justru ngono kuwi dikira ya itu tadi wis salah ngaji mungkin. Ini dikira sufi itu semacam itu gitu loh. Jadi bayangannya sebagian orang yang nggak paham, bayangannya sufi niku yo wong jadab-jadab ngono kae sing memang ndak ngreken ning zahire ngono kae. Lho padahal contone wong sufi sing mboten jadab niku yo luwih kathah daripada tiang tasawuf sing ngantos apa jenenge makom jadab.
Paham betul? Berarti contohnya ulama-ulama ahli tasawuf, pengamal materi utawa konsep tasawuf yang normal, yang yang boten jadzab. Niku jauh lebih banyak dibandingkan sing jadzab. Kok malah sing dicontoh sing jadzab niki ojo. Nggih, wong jadzab niku damel pelajaran bagi kita, bukan untuk dicontoh. Betul loh, sing dicontoh sapa nggih para ulama, para wali-wali ini Gusti Allah yang memang dalam kondisi mboten jadzab. Sapa ya contoh paling ideal ya Rasulullah. Apa nek golekno wis hadise keterangan yang menceritakan Kanjeng Nabi niku kuwoproh. Kanjeng Nabi niku lek jubahan compang-camping gitu. Medel-medel gitu. Sandalan sisian. Sampe lek belajar taklim ngono wae dilokne ning taklim. Termasuk salah satu perkara sing nggarakne salah satu penyebabe fakir ngoten-ngoten niku. Sandal sitok gede, sitok cilik. Ngoten, sandalan kursi tok. Itu dikritik habis itu surian pakai suri yang giginya sudah protol. Itu mboten oleh ngoten-ngoten niku. Ngoten nggih. Aneh kadang-kadang saya repot iki. Santri-santri sing napa nggih. Nduh krana sik nyal durung luh apa piye wallah alam. Nek macak ngono kuwi macak gedubrus gitu ya. Wae dolan meceng ngono. Rambut dilengoni. Wis parfume kancane dientekne. Ya celana sing paling apik lek nyile. Lek wae dolan. Loh, jarene ya apa? Lah wae ngaji gedubrus. Torok woproh wae jamaah ya woproh wae dolan lewat 15 menit yang lalu baunya masih tersisa. Wangi nih. Nek wae ndak wae dolan lebuse sing tersisa yang keri. Kok ndak konsisten. Dan ini banyak model-model semacam itu nggih. Model-model ngono ki kathah. Ya kuwi mau keri-keri berarti memang ya kuwi ngajine durung teko kuno ngoten. Berarti sing dadi idola adalah ulama-ulama sing napa jenenge para wali-waline Gusti Allah sing jalurnya jalur semacam itu. Ngoten, padahal beliau-beliau bersih. Ngoten-ngoten lebus. Ngeten ya. Jadi kok kadang nggih Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Yai Johari, Mbah Mutar Syafaat kok apa enak sing njajal golek ceritane Mbah Mutar Syafaat glebus itu. Ngoten. Para habaib apa enak habaib glebus. Bab itu penampilannya elegan, rapi, bersih. Gitu. Gus Baha ono kae meskipun sederhana penampilannya bersih. Mboten lebus. Jadi caranya membersihkan hati apa? Membersihkan batin bagaimana? Adalah membersihkan hati dari kotoran-kotoran akhlak-akhlak yang enggak mulia, yang enggak terpuji. Apa itu? Seperti halnya kibir. Membersihkan hati dari kesombongan. Salah satu caranya menghilangkan kesombongan apa? Itu tadi selalu mau mendengarkan kebaikan, selalu mau mendengarkan nasihat, selalu merasa belum mengerti, sehingga krono merasa belum mengerti maka dikasih ilmu niku sangat antusias, seneng. Ria begitu juga pamer. Kuwi sing santri-santri sing macak rapi itu pamer itu. Sing ndak maca rapi pamer ben ketara tasawuf ben ketara sufi le padha ae rek. Dadi ngene hubungane itu dengan masalah ini karena kibir itu menggane ati, riya penggaweane ati. Nah, terus masalah berpenampilan rapi bersih itu perintah yang lain. Wal hasadi lan drengki, iri ketika melihat kenikmatan orang lain. Enggak terima lek melihat kancane seneng. Wa hubbid dunya niki penyakit-penyakit ati kedunyan.
yang ada di dalam hatinya hanya materi-materi duniawi sehingga lupa terhadap kehidupan di akhirat dan saudara-saudaranya atah dan hikat dendam sak pitugalane dan menghiasi hati tersebut dengan akhlak yang mulia. Jadi akhlak-akhlak yang buruk disingkirkan dari hati, diganti, dihiasi dengan akhlak-akhlak yang mulia. Seperti sifat tawadhu. Tawadhu itu apa? Merasa rendah. Selalu hormat kepada yang lebih tua, kepada yang lebih muda juga hormat karena merasa lebih rendah, karena merasa lebih belum bisa. Niku tawadhu. Dengan hati yang tawadhu, yang merasa belum bisa, belum mampu, belum tahu, akhirnya nanti apa? Secara zahir pun kita akan terbentuk satu gerak-gerik yang tawadhu. Wal haya isinan, ikhlas, sakho, loman dan lain sebagainya. Niku yang harus kita isi, yang harus kita penuhkan di dalam hati kita untuk menyingkirkan sifat-sifat atau akhlak-akhlak yang hina, yang kotor, yang jelek tadi itu. Niku carane ngresiki napa batin. Wa haqaiqu hadzal akhlaqi lan utai pira-pira hakikate ikilah pira-pira budi pekerti. Wa tariqul khalasi lan dalane selamat min radzailiha saking pira-pira asore hadhil akhlak wasabilu tahsili lan dalane ngasilaken li fadhailiha maring pira-pira keutamaane akhlak iku qad jama'a teman-teman wis ngumpulaken hu ing kabeh sapa imamu Imam Al-Ghazali fi syatrisani ing dalam separo kang kaping pindho minal ihya sang kitab ihya. Ngoten. Masalah niki ini dijelaskan dengan begitu komprehensif, begitu lengkap oleh Imam Ghazali dalam separuh yang kedua kitab Ihya. Ngaten nggih. Fi syatri at-tani minal ihya. Fa'alaika mongko netepono sapa sira. Fa'alaika mongko netepono sapa sira. Bi ma'rifati dzalika kelawan ngawruhi mengkono-mengkono satrusani. Berarti mulai jilid 3 dan jilid 4. Wasti'mali hilan nglakoni sidzalik. Maka pelajari dan amalkan. Ngoten. Wa min dzalik titik lan iku setengah saking mengkunu-mengkunu luzumun nadzafah. Wur, luzumun nadzafah gawe dhewe an-nadzafatu utawi bersih al-dhahiratu kang bangsa kang zahir. Iki termasuk prinsip-prinsip kebersihan yang harus kita jaga di samping membersihkan hati dari akhlak-akhlak yang tidak terpuji dan menghiasinya dengan akhlak-akhlak yang terpuji, juga penting kita untuk konsentrasi juga membersihkan zahir. Lah bagaimana fatah sulu mongko hasil? Mongko iku hasil apa si an-nadzafah? Ndak usah iku. Mongko hasil apa an-nadzafah al-zahira bitarkil mukhalifati kelawan tinggal pira-pira perkara kang nulayani. Wa fi'lil muwafiqati lan nglakoni pira-pira perkara kang nyocoki. Faman mongko utawi sapane wong iku zayyana lamun maes-maesi sapa man zahirahu ing zahire siman bimulazamatil a'mali kelawan netepi pira-pira amal as-sholihati kang sholih wa ammara lan ngramekaken sapa siman batinahu ing batine man bitakhalluqi kelawan budi pekerti to berakhlak bil akhlaki kelawan pira-pira budi pekerti al mahmudati kang pinuji faqat kamulat mongko temen-temen sampurna apa nadzafatuhu apa bersih siman wa illa lamun ora zayyana wa ammaroniku falahu mongko iku kedue siman nasibun utawi bagian nasibun utawi bagian minha saking an-nadzafah al-dhahirah biqadri bu'dihi kelawan kadar adohe siman an mungkaratil akhlaki saking pira-pira akhlak kang mungkar wal a'malilan kemungkarane pira-pira amal wa qurbihi lan
parekeman lan kelawan kadar parekeman min mahasiniha saking piro-piro baguse si akhlak. Min mahasiniha saking piro-piro baguse si akhlak. Cara membersihkan zahir. Jadi termasuk dari nopo nggih tadi apa namanya anjuran untuk bersikap selalu bersih, juga bersih zahir. Yang bersihnya zahir ini bisa dihasilkan dengan meninggalkan hal-hal yang tidak sesuai, yang tidak sesuai dengan syariat, dan menjalankan perkara-perkara yang sesuai. Itu dulu. Hati-hati. Ati kudu digarap, zahir kudu digarap. Nah, bersih hati tadi itu. Bersihnya hati tadi itu. Bersihnya hati kalau mau. Yang kebersihan hati tadi itu pada dasarnya hakikatnya tidak berkaitan dengan apa yang ada di zahir kita, sehingga ora iso diputuskan juga ketika kita hatinya bersih atau ketika zahir kita bagaimana terus berarti itu otomatis hati kita semacam apa. Itu hakikatnya nggak bisa sebenarnya. Hakikatnya tidak sebanyak itu. Jadi bisa saja orang yang secara zahir tidak bersih tapi hatinya bersih, bisa, iya. Bisa saja orang yang zahirnya baik, hatinya baik, bisa. Bisa saja orang yang zahirnya jelek, hatinya baik, bisa. Bisa saja orang yang zahirnya baik, hatinya jelek, bisa. Bisa saja juga orang yang zahirnya jelek, hatinya jelek. Yo bisa. Cuma balik ning penjelasan sing biyen kae bahwa apa yang nampak di anggota zahir kita ini adalah merupakan cerminan dari apa yang ada dalam hati kita. Kalau atine wis resik, atine bersih dari sifat kiber, maka gerak-gerik zahir kita tidak akan menggambarkan kekiberan, kesombongan. Ngeten lagi. Ketika hati kita betul-betul dipenuhi dengan akhlak yang mulia, loman, sahok, memang karakter kita, hati kita sahok, maka anggota zahir kita akan mengamini kesahokan atau kelomanan hati itu dengan apa? Dengan memberi. Nah, nanti hal ini jadi mengkoneksikan zahir dengan batin ini merupakan bagian dari tanggung jawab yang kedua, yaitu membersihkan lahiriah. Atine bersih, zahir bersih, artinya apa? Artinya zahirnya bersih ini secara zahir pun kita tidak melakukan hal-hal yang bertentangan dengan syariat. Secara zahir pun kita menjalankan tuntunan dan tuntutan syariat. Nggih, ya ora maksiat, ya pateng nglakoni taat. Nah, itu dulu. Bersih zahir itu semacam itu. Ngoten nggih. Dan wong niku iso pateng taat ya krana dipenuhi dengan pasti salah satunya karena apa? Karena keyakinan dia, keimanan dia tentang akibat di akhirat, yang itu penggaweane hati ngono lho. Ngoten nggih. Berkaitan tapi nggak bisa diputuskan. Ini berkaitan tidak diputuskan. Berkaitan tapi tidak bisa diputuskan. Artinya ngeten, tidak bisa diputuskan lek wong zahire apik mesti atine apik ya mboten juga, wong zahire elek atine elek ya mboten mesti juga. Ngoten. Tapi juga nggak bisa wong ndak mesti pisan. Wong lek zahire elek kuwi atine mesti apik ya mboten bisa. Bahkan yo itu tadi krana cerminan, yo jenenge cermin yang menggambarkan sifat asli. Ngoten. Sekali lagi ini wong normal, ini untuk menilai diri kita, bukan untuk menilai orang lain. Ngoten. Maka jadi kemusone faman zayyana zahirahu bimulazamatil alam ala sholihah wa ammara batinahu bitakhalluq bil akhlaqal mahmudah faqad kamulat nazafatuhu. Jadi barang siapa yang menghiasi zahiriyahnya dengan konsisten menjalankan amal-amal sholih, nggih,
dengan meramaikan dan hatinya niku berakhlak dengan akhlak yang mulia, di posisi inilah, di titik inilah kesempurnaan nadzafah itu tercapai. Ya, siapa contohnya? Ya Rasulullah. Siapa contohnya? Para wali-wali niku. Atine bersih, zahire yo taat. Nggih, hatinya bersih, zahirnya taat. Nah, niku sempurna sudah. Lawa illa falau nasibu minha biqadri budihi an munkaratil akhlak wal a'mal wa qurbihi min mahasiniha. Kalau kita masih belum mampu menghiasi zahir kita dengan menjalankan amal-amal solih, belum mampu menghiasi batin kita dengan akhlak-akhlak yang mulia, maka bagaimana? Maka yuk bagian kita itu sesuai dengan kadar seberapa banyak kita meninggalkan kemungkarannya akhlak, seberapa banyak kita menjalankan kebaikan-kebaikan. Nah, makanya sering saya sampaikan, jadi ada kondisi ideal yang harus kita perjuangkan, tapi tidak semua orang bisa mencapai itu, mencapai satu makom maksimal itu loh. Mencapai satu makom terbaik itu tidak semua orang bisa sampai ke sana. Kalau kita nggak bisa secara sempurna membersihkan hati kita dari kebusukan-kebusukan akhlak, kita masih belum bisa menghiasi amaliyah zahir kita dengan kesempurnaan taat, maka kita akan dinilai oleh Allah dengan sebatas mana kita menggapai itu. Ngerti lagi, sebatas mana kita menggapai itu, baik secara zahir ataupun secara batin. Ya wis. Wa min aqsamin nadzafatil niki. Lan iku setengah saking pira-pira pembagiane bersih al-zahirati kang zahir ma utahi perkara. Arsada kang nuduhaken ilahi maring ma apa asyar'u apa syarak min akhdhil fudulati saking ngalap pira-pira leluwian. Wa izalatil adnasi lan apa jenenge ngilangaken pira-pira kotoran. Wa tatahhuri lan bebersih anil ahdathi saking pira-pira hadas wal anjasi lan pira-pira najis. Termasuk dari bagian bebersih atau membersihkan diri secara zahir adalah apa yang telah ditunjukkan oleh syariat, oleh syarak yang berupa apa? Berupa menghilangkan fudulat-fudulat. Fudulat niku napa? Aktivitas-aktivitas yang tidak bernilai namun tidak maksiat. Itu fuduli. Mangan lebih dari sekedar kecukupan. Tapi sing dipangan barang halal niku fuduli. Lek sampean kepingin bersih secara zahir, maka mangan sing lebih niku kudu diilangi. Cara bahasane wedhe ngemil lah. Nil, kebetulan oleh ngemil, ya oleh. Siapa sih ngomong? Kita kan ngomong tadi nggak haram kan, boleh. Tapi kalau kepingin bersih maksimal, hal semacam itu nggih ojo nemen-nemen. Krono kan nggak butuh kan? Kita nggak butuh. Jasad kita nggak butuh dengan makanan-makanan tambahan itu apa hakikatnya. Nggak butuh dengan makanan-makanan tambahan itu. Tapi butuh nopo-nopo udah haram. Yang penting tadi itu, yang penting cara tuku nggak duitnya dewe. Ngoten. Sing digawe ngemil yo makanan-makanan memang halal, tidak ada masalah, nggak haram, nggak dosa. Cuma itu namanya fudul. Begitu juga aktivitas-aktivitas yang tidak ada gunanya. Fudul. Ngoten, makanya winginan ini kok lek njene katene refreshing, katene jalan-jalan, katene ndelok-ndelok pemandangan diniati untuk tafakur. Tapi ojo sering-sering, ngono napa mosok tafakur metu bendino. Padahal objek tafakur itu sudah ada di sekitar kita, nggak perlu jauh-jauh. Nah, sama nih ngoten. Nah, itu supaya menghindarkan ndak nemen-nemen oleh awake dhewe nglakoni fudul itu. Hal-hal yang sudah lebih dari kebutuhan dasar. Begitu juga menghilangkan kotoran, menghilangkan najis, menghilangkan hadas. Itu adalah konsep nadzafah al-zahirah sesuai dengan petunjuk syarak. Wudu, cuci tangan, mandi sunnah, apalagi mandi jinabat dan sebagainya. Loh itu disyariatkan. Kan ngoten. Setiap katene budal Jumatan kongkon adus.
tiap kate ngelakoni perkumpulan-perkumpulan disuruh bersih, membersihkan dari kotoran, dari bau yang dan sebagainya. Ini petunjuk syara. Famin dzalik mongko iku setengah sangking mengkono-mengkono aksamin nadhafah izalatu sya'ril anati utawi ngilangi rambut. Anah niku rambut bawah itu loh. Rambut di sekitar alat vital itu. Anah. Iku termasuk kategori itu. Kategori nadhafah al-dhahir adalah membersihkan itu. Dalam keterangan yang lain termasuk wong koproh dalam 40 hari rambut-rambut semacam itu tidak dirapikan. Nggih. Sampai gondrong gitu anahnya. Waduh. Loh itu padahal perkara ndak ketok, itu kongkon ngopeni ning pangeran. Ning syariat. Wa natfil ibtilan motong utawa jabuti rambut apa ibet ini kelek, rambut kelek sampai metu teko lengene kelambi. Darane bulu di tangan iki, Pak. Rambutnya kelek. Lah pirang abad ora dicukur kuwi. Ngono-ngono ki kopro. Wa halqihi lan ngerok ibti. Al ibti niku saja itu jebol kangelan dikerok wis gak apa-apa. Niku ojo sepi sangka 40 hari sekali ngono-ngono kuwi. Wa qasis syaribilan nyukur brengos, artinya ngelongi atau motong brengos. Brengos dibiarkan sampai teko gulu. Wi opo lek mangan. Kayak damel cadar, Gus. Nek mangan dipiyak sik. Dipotong, dirapikan. Lho niku kok mboten dirapikan, ojo nika-nika, ojo nika-nika. Niki kita pelajarannya pelajaran normal nggih kaya Habib Ja'far niku brengose sampai ngedebus ngono kae. Sebene wong beliau. Balik-balik ngomongnya beliau itu majdzub. Oh sampean bukan. Aneh-aneh itu. Iya dirapikan, dipotong lek brengos monggo bagus. Tapi jangan sampai melebihi apa jenenge abang-abangi lambene sampean niku meskipun rabang kuwi. Kakean rokok ngetal lambene kaya aspal. Wandel ngilap ireng ngono ae. Lah piye dibuang bendino? Gitu. Pundi mau. Nanti dipotong gitu biar rapi. Endi mau. Watak limil zufri lan motong kuku. Kuku ini dipotong minimal tiap Jumat sekali atau Kemis tiap Kemis. Tiap Khamis, tiap Jumat padha baguse. Wah, kukune dawa ya ora diopeni, ireng-ireng kaya kukune mak lampir. Itu termasuk nopo termasuk aksamun nadhafah ngono-ngono kuwi. Dan begitu juga itu intinya menjaga kebersihan, menjaga kebersihan. Bendak mambu piye carane mosok klambi 3 minggu ra diumbah. Seragam mesti gawe diomongi seragame 3 dina pisan ganti. Sing kadung bersihan itu keberatan. Kalau 3 hari sanu kelamaan. Iya digawe ngaji tok, aja digawe turu barang. Aja digawe jagong barang, aja digawe aktivitas di luar ngaji. Mangkane 3 dina niku malah mboten suwi. Nek sing kadung koproh, wah iya mosok 3 dina pisan ganti. Akhirnya pinter diakal. Bener tiap 3 hari ganti, nggih. Mulai Sabtu, Ahad, Senin yang hitam. Selasa, Rabu, Kamis yang hijau. Tapi tetep ora diumbah. Ciarne esuk ya karek gawe nek gantian ngono tok. Akhirnya ambune jarak piro? Jarak 9 meter mambu lebuse. Ojo ngono. Ya ngono lho nggih. Lek perkara zahir mawon sampean gak iso nglakoni sing ketok lho ya. Ndak iso nandangi ya apa meneng perkara batin. Ngoten. Lek wong sing jadab-jadab niku fokus ning zahir sampai lali ning fokus ning batin sampai lali ning zahir. Lah kita yang ideal itu seimbang kedua-duanya. Zahir ya diopeni, batin ya diopeni.
diopeni ngoten nggih. Lho luwih apik endi? Ya luwih apik sing wong fokus ning batin lali ning zahir, tapi dadine jadzab. Nek ndak jadzab aku jo aneh-aneh. Sing elek niku fokus zahir lali batin. Fokus macak zahir ae, batine gak diurus belas. Itu salah. Ngoten krana apa? Ternyata akhirnya zahir ini nanti hanya dipendem ning jero lemah. Sing sowan ning hadratillah niku batinnya. Ngedelenge, tapi ingat balik neh bahwa lek wong niku atine bersih maka akan berdampak terhadap kebersihan perilaku dia. Niku wong normal balik neh lho ya. Wong sing normal. Lek wonge karaktere loman, anggere enek wong melas niku yo dheke ndak betah untuk memberi. Paham? Ketika hatinya punya karakter akhlak mulia isinan, ngoten nggih, maka dia akan malu untuk tidak melakukan kebaikan padahal itu kewajiban bagi dirinya. Akan malu untuk melakukan kemaksiatan karena itu aib terbesar bagi dirinya. Nah kan ngoten. Paham betul? Ngono ya. Itu normalnya ngoten niku. Sejatinya seharusnya semacam itu. Sekali lagi balik kecuali wong jadzab itu selalu saya ingatkan iki. Karena kok wadah wong sing mengidolakan orang jadzab sing diidolakne niku sing niku mboten kober nyukur brengos, mboten kober nyukur rambut, mboten kober adus. Ngono-ngono ku sing ditiru ngono kuwi. Oh enak kabeh wong iso. Katene mencapai makom takorup, makom cedek ning Gusti Allah, gur modal ngono kuwi tok yo enak men itu. Nemu kondi kuwi. Ngaji nang ndi kuwi? Ngaji nang ndi kuwi? Wa istahabulan den sunataken apa ayat tadi ayan to miwiti sapa si wong minas sababati saking jari penunjuk al yumna kang tengen ila khinsiriha tumeka jentiane yumna wa min khinsiril yusra lan saking jentiane tangan kiwa ila ibhamiha tumeka jempolane yusra wayahtimalan mungkasi sapa wong bi ibhamil yumna kelawan jempolan kang tengen. Ini versi niki. Jadi diawali dari apa? Jari telunjuk yang kanan, kemudian jari tengah, jari manis kelingking. Dalam versi yang lain kemudian jempol kanan. Kemudian untuk yang kiri dimulai dari apa namanya tadi? Dari kelingking sampai ke jempol. Ngoten nggih. Wa yabda'u bi khinsilil yumna. Oh, ndak nih. Bener nggih. Wa min khinsilil yusra ila bihamiha wa yahtimu bihamil yumna. Kalau yang versinya Habib Al-Haddad, jadi dari telunjuk nih, seret. Nah, gitu. Jadi dari sini ke sini, kemudian lanjut kiri dari kelingking sampai jempol dan diakhiri dengan jempol yang kanan. Nah, dalam versi riwayat yang lain 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nah, gitu. Itu untuk yang tangan. Mari ngono lho sampai carane ngono lho ditelateni. Engko enek sok-sokan santri ora telaten ya men. Sibuk opo? Sibuk opo? Sibuk sare, Gus. Tapi tidur kami tidak sama dengan tidur jenengan. Weh. Ya iya, bedane apa? Lek aku sing turu engko wae salat tangi, kamu turu ndak tangi lek salat. Bedane ning kono. Wis ndak usah aneh-aneh nggih. Ndak usah aneh-aneh rek. Ya Allah. Mbah tekonding sanad aneh-aneh itu saya nggak tahu, nggak paham betul dari mana itu. Sanad urip aneh-aneh nggak normal itu, artinya nggak normal, milih glubruk, milih itu saya nggak tahu dari mana itu sanad keilmuannya. Riwayatnya dari mana sih nggak tahu saya. Saking cetek ilmuku no ya. Wis husnudzon ngono iki. Tapi yang saya tahu nggih wong sing mboten menjalani kebersihan utawa kenormalan lahiriah niku nggih wong jadab. Nggih, utawa wong gendeng pisan. Iya to, pilihane loro kuwi rek.
Wong sing wis ora open ngopeni zahire, ora open membersihkan lahiriahnya, tidak nelateni perilaku lahiriahnya, nggih. Contone loro niku tok. Napa wong jazab nggih, tergila-gila pada Allah sampai lupa pada dirinya, dan orang yang gila sungguhan. Ngoten nggih, gendeng sungguhan. Majnun itu loh. Lho itu ndak kober mikir apa-apa, jangankan mikiri berseni awake, suwale lali. Singgung ngalor ngidul ra suwalan. Pilihane loro kuwi lha bos, salah dari yang mana yang mau dipilih itu? Kate melu sing ndi sampean terserah wis. Ya terserah. Wa ammar rijlani anapun tawi sikil loro fayabda'u mongko iku miwiti sapa wong bi khinsiril yumna kelawan jari kelingking apa kelingking itu jentikane tangan tengen. Wa yahtimulan mungkasi sapa wong bi khinsiril yusra kelawan jentikane sikil kiwa katahlili hale kaya dene nyela-nyelani fil wudu ing dalam wudu. Lah lek sikil loro iki sama dengan versi Fathul Muin nggih ngeten. Jadi dari kelingking kaki kanan 12 mengiwo sampai kelingking kaki kiri. Jadi dari kelingking kaki kanan ya seret sampai finishnya di kelingking jentikan kaki kiri. Niku tata caranya ngoten niku. Seperti kasusnya utawa tata cara yang dilakukan pada saat kita tahlilu asobiil rijlaini pada saat wudhu niko. Jadi dari sela-sela jentikan kaki kanan 12 ke kiri sampai diakhiri di sela-sela jentikan atau kelingking kaki kiri. Niku carane ngetoki kuku. Ngoten nggih. Dan itu ritual lek jadikan sebagai ritual tiap seminggu sepisan. Teng dina Kemis sore utawa Jumat pagi. Ini untuk ganjaran double sampean. Ngetoki kuku niku wis sunah. Ngoten nggih. Lah diletakkan di waktu itu artinya di waktu itu ada kesunahan lagi. Nanti secara mutlak ngetoki kuku niku kesunahan ketika diniati nadzafah. Lah termasuk kesunahannya hari Jumat lagi adalah memotong itu. Nah, ngoten lagi. Jadi penting nepakne ngono-ngono kuwi. Itu bukti loh bahwa agama kita ini agama yang mengedepankan kebersihan jasmani, kebersihan rohani. Bukti ini apa? Ini lek kate Jumatan sunah motong kuku, motong brengos, ngerik atau njabuti kelek, merapikan atau memotong rambut bawah, toki kuku, mandi seperti mandi jinabat, pakai wewangian. Itu kan sunah semua. Tato yop ketika mau Jumatan dan sebagainya. Itu kan cukup bagi kita semuanya sebenarnya untuk memahami tentang konsep-konsep kebersihan yang dianjurkan sekali oleh agama kita. Ngoten lho nggih, oleh agama kita. Lho apa tujuan kok kate kumpul wong? Nggih kate kumpul malaikat lah. Malaikat niku seneng bau-bau harum niku. Mboten seneng bau-bau lebus. Ngoten lho. Ngerti, sing seneng bau-bau ndak enak niku adalah makhluk halus yang lain selain malaikat. Nopo yo iblis, jin sak pitungalane. Ngoten. Wa yukrahu lan den makruhaken apa takhiru fi hadhil asya apa ngakhiraken nglakoni ikilah pira-pira suwi-wiji lan iki inda kulli arba'ina ing dalem nalikane saben-saben 40 apa yoman dinane. Makruh hukume sampean tidak melakukan apapun dari itu selama 40 hari berturut-turut. Orang ngetoki kuku 40 dino belas orang ngetoki kuku makruh. Ya minimal ngetoki kuku niku 40 dino sepisan. Oh, tapi wis enek waduh. Sampai wis ngetal ngono kae. Ini maksimal. Karena lek wis lebih dari itu makruh. Begitu juga motong utawa merapikan brengos, begitu juga njeboli utawa ngerik bulu ketiak, begitu juga membersihkan bulu di bawah itu. Kabeh niku dampaknya terhadap jenenge kebersihan iki. Itu semuanya untuk kebersihan. Lek mboten bersih ya nanti akan menjadi tempat bersarangnya bakteri, kotoran, sapitunggalan sing nggarakne dadi penyakit ngene dan sebagainya. Ngoten.
Ambek niku wulune irung niku. Lek usah jake metu-metu teko bolongane irunge dipotong, aja dijebol, ndak apik lek dijebol sakjane. Dipotong, jangan dibiarkan. Kadang-kadang wulune irung ngalang-alangi brengos dawane. Baru kayak gelandotan upile. Selapo kro. Lu taro lho ngono ki ngare aku. Gah ndelok. Diketok, dipotong. Lola itu kok mboten ngongkon motong. Ndak dek ceritane hidup itu memanjang rek. Hidup sakmono. Ojo kuwatir saiki sik cendhek mben es tuwek tambah toga, endek ya endek. Tambah tuwek tambah entek. Pretel. Alis ya ngono. Enggak ada kesunahan motongi alis itu. Kerok wis diganti alise, malah haram nanti. Pundi yo? Wa min dzalik, mau dilakoni tenan. Waduh, sih bareng 40 dina pisan. 8 dina pisan ngenteni Jumat legi. Muwe nek sing ekstrim alik. Waduh, sing ngenteni tanggal 10 Suro. Awakmu iki menungso apa keris? Tanggal 1 Suro biasanya kan lek wong kejawen kan ngumbahi keris. Kok awake bareng ngumbahi ngenteni 1 Muharram tok iki. Waduh. Malu dalil lho kucing radus yo sehat. Ndak menungso apa kucing? Nek kucing wong sugih didusi rek. Nggih digawa ning salon aduse. Kok sampean kalah mbek kucinge wong sugih? Kalah mbek kirike wong sugih. Iya toh? Kiri wong sugih-sugih disamponi, masyaallah. Kok arek pondok ora tau sampuan. Kalau mbek kiri emang sugih. Hah? Kira-kira di kelambeni api rapi gitu ya toh. Wah rek pondok lambene mencel kan sekali lagi kalau mbek kiri emang sugih. Wa min dzalik lan iku setengah saking mengkunu bebersih aksa min nadhafa al-dhahirah izalatul ausakhi utawi ngilangi pira-pira kotoran reget allati rupane ausah tajtamiu utawi nggih ausah tajtamiu kang kumpul apa si allati fi ma'atifil badani ing dalam pira-pira lempit-lempitane badan termasuk dari kategori membersihkan zahir adalah apa membersihkan kotoran bolot cara bahasane awake dhewe nggih bolot apa nih apa kotoran itu di selempit-selempitane badane sampeyan ngoten neng opong selempitane gulu selempitane weteng selempitane wis selempitan lah lempit-lempitane awak niku itu sering kali terkumpul di situ kotoran-kotoran diresiki kayak ngono ya sabunan barang wa al-warihi lan piro-piro legoane badan bilmai kelawan banyu nggih ning sela-selane ning kuku di bawah kuku ada kotoran-kotoran yang gampang terkumpul di sana dibersihkan sampai ndak bersih niku iso menghalang-halangi datangnya air pada anggota yang wajib dibasuh menurut sebagian ulama niku iso tidak mengesahkan wudu atau mandi jinabat nanti. Wa malan perkara ya jatami kang kumpul apa maminal romsi insyaallah ngoten macane saking ketek lobok alal aini ing ngatasé mripat loro termasuk juga diresiki nggih katene metu katene wis matangi turu niku diopeni kuwi nggih yang sering enek ning pojokane mripatmu iki lho. Wa minal qadari lan saking reget fil min kharaini ing dalem bolongan irung loro. Bolongan irung loro niku ya apa itu? Upil. Tileke arep wudu mari tangi turu sak pitunggalane kae nyesep banyu irung sebrone. Ben ora wae jagongan nambang. Ngaji mbek ngrungokne ngaji ambek apa jenenge nambang. Ndak ngenak-ngenaki sing maca. Mosok diterangne tinggal ngene.
Diusap nih kancane. Tuh belok ning hambal ku macem-macem lotang-lotang iki jojo arek diserbek ning hambal. Ndio. Wa minatu amilan saking panganan bainal asnani yang dalam antarane piro-piro untu bil kholali kelawan apa itu? Apa? Tusuk gigi itu. Sunnah hukum ini ku. Selilit-selilit niku lho. Ati ngresiki selilit ning gigi lho. Kayak ngono lho nek ajarane agama kita nggih. Sikatan nek wong sikatan. Iku gawe dalil niku 40 hari sikatan tang 8 dina pisan. Waduh. Ya Allah, malaikat wedi. Kongkon resik-resik. Bahkan salah satu bukti tentang kebersihan yang diajarkan Rasulullah dari Kanjeng Nabi laula an asyukko ala ummati, maka saya akan wajibkan siwakan kepada mereka. Kan ngoten. Lho siwakan niku napa membersihkan mulut. Setiap saat niku disunahkan siwakan. Wah, mari ketemu dalil ngene iki sing kebacot sing lebay, saya yang memuti siwak. Ngalor ngidul ngemut siwak. Apa enek dalile iku? Saya yang ngemut siwak itu. Siwak itu digunakan untuk siwakan, bukan untuk dimut. Kadang-kadang musiman arah-arah ngono iki. Diluk tapi gak suwi, paling seminggu hilang wis. Wa alaika lana tepono sapa sira titik wa alaika lana tepono sapa sira oh enek ding bitangzi fi famika kelawan bersihaken mulut cangkem sira bisiwaki kelawan siwak. Nah niki secara khusus Musodep menganjurkan pada kita untuk membersihkan mulut kita dengan siwak. Wis cara wae bukan hanya siwakan tok le zaman sakniki krono sing dipangan sembarang. Nopo yo sikatan barang yo pakai pasta gigi barang mbiyen pakai boto. Biyen kan ngono nggih. Biyen boto dikelek ning watu dicuwepet digosokne. Apa odole boto den. Itu bersih tenan rek. Ya jalo sampeyan. Itu ndak usah digosokne ning watu langsung botone digosokne ning untune. Lho niku sunah yo siwakan dengan boto enggak apa-apa. Yang penting botone mboten najis. Wa qaululan utawi anane siwak min arokin saking kayu arok iku aula luwih utama. Arti bersiwakan dengan menggunakan media kayu arok kayu siwak itu lebih utama dibandingkan dengan menggunakan kayu yang lain. Karena banyak nggih keistimewaan kayu itu. Kayu itu cepat kering. Nggih, terus meskipun digunakan berulang-ulang dia itu tidak menimbulkan bau. Kayu liyane mbok gawe balik-balik apa meneng mbek idumu. Waduh, ambune ngalang-aling kayu kum-kuman. Kayu tikum banyu biasa ambune ndak enak ya apa meneng dikum ambek. Tapi kayu arok mboten. Itu luar biasa. Kayu arok niku ambune ngono kuwi. Ambune ngono kuwi. Dan serabutnya kuat. Itu bedanya lagi. Wa yata'akkadulan dadi kuku oposisi wak inda iradati dukhuli ing dalem nalikane ngarepaken manjing fil ibadati ing dalem pira-pira ibadah. Jadi kesunahannya bersiwakan itu semakin menjadi muakkad setiap kali sampean menghendaki masuk ibadah. Arab sholat, Arab maca Quran, Arab sinau, Arab mutola, Arab apalan dan lain sebagainya. Itu lebih berlipat-lipat keutamaannya dibandingkan ketika dalam tidak mau melakukan jenis-jenis ibadah. Titik. Wa tanzifi thiyabika lan bersihaken pakaian sira bil ma'i kelawan banyu. Kullama tadannasat semangsane utawa setiap kali reget apa si thiyabika min ghairi ifratin saking tanpa banget-bangetaken. Wa tasabbuhin lan nyerupani bil mutrafina kelawan pira-pira wong kang enak-enakan kabeh. Dan juga termasuk membersihkan zahir adalah membersihkan pakaian kita dengan air. Artinya mencuci pakaian kita dengan air setiap kali kotor. Kotor itu enggak harus kotor yang bagaimana. Tondo kotor itu apa? Mulai berbau. Nah, ngeten. Tapi jangan berlebihan juga.
Nggih mosok klambi mari digesepisan diumbah, gesepisan diumbah itu berlebih-lebihan itu ifrat mufrid. Ngoten, enek sing ampuh ekstrem nih, mari digawe langsung dibuak. Wah, poe gesepisan buak, gesepisan buak. Wah, itu berlebihan itu. Tasabbaha bil mutrafin, orang yang berlebih-lebihan, orang yang apa nggih? Orang yang royal. Jangan. Ya, jadi semuanya itu dilakukan ketika diperlukan. Ingat, jadi sajake digawe 2 dina 3 dina wis mulai mambu, yo diumbah. Ngaten nggih diumbah. Wa minal adabilan iku setengah saking pira-pira tata krama. Jadi sampai 30 dina pisan ngumbah klambi itu mufrid, berlebihan dalam hal ndak gelem mbah-mbah. Ngaten nggih, berlebihan dalam hal ndak gelem mbah-mbah. Pundi wae. Sabun mbah tuku dhewe. Enek model santri sing ora genah ngono kae enek. Ora tau tuku sabun mbah. Ketika mbah piye golek-golek. Golek-golek. Jarene ngono kuwi kreatif. Ya kreatif, pekerja keras. Lho piye atuh mbah sing golek sabun sik. Golek ning kamar-kamar kancane. Golek ning wadah-wadah sabune kancane. Wis masyaallah, kuwi pelanggaran banyak niku nggih. Lek delene nesu. Modit ora. Lah awak model ora tau tuku, meditan sapa? Enek rek model ngono kuwi enek. Nggih, makhluk model ngono kuwi enek. Aku yo nggumun ya. Ya menungso ya. Enek ngono kuwi. Ndak tahu gelem tuku, senengane gawe nek kancane, ketika ditegur ngelok-ngelokne. Ah wong modit men gur sabun mbah-mbah. Kamu tahu tuku apa ora? Yo ora. Lah medhit sapa saiki? Mau enak juga pejuang itu. Sandal selalu katene sandal aja berjuang sik golek ini kancane sik. Lek dielene ngamuk, modit gur sandal ndak entuk nyilih, padahal ndak tau nyilih, ndak tau kondo. Lah kamu tahu duwe sandal apa ora? Ya ora. Iki ya apa? Meditan sapa saiki? Mangkane sing bener niku pripun ning pondok niku kebutuhan pribadinya dipenuhi sendiri-sendiri lek mampu. Padahal nggih kebutuhan pribadinya sendiri-sendiri itu dipenuhi sendiri-sendiri. Kabeh duwe sabun umbah, kabeh duwe sabun adus, kabeh duwe sandal, nyene butuh hanger, kabeh duwe hanger kalau memang enggak urunan bersama-sama. Kok butuh kurang baru nanti pinjam ke temannya, sebaliknya ketika temannya butuh pinjam ke sampean. Itu bagus itu namanya kebersamaan. Duduk kebersamaan sing sitok kadung padang tuku-tuku wis itu ndak tahu tuku belas, itu bukan kebersamaan itu. Mbah apa jenenge itu? Lho enek model karaktermu niku enek mulai mbiyen sampai saiki. Enek model. Sampeyan ojo sampai ngono kuwi, jangan. Yang tertib. Ngoten. Enak ya? Modal ora tau tuku. Ora tau duwe ada sabun itu. Budal ning jedeng itu budal wong-wong tok. Budal wong-wong tok. Masyaallah. Jangan sampai. Semacam itu, enggak baik. Itu bukan kebersamaan nggih. Kebersamaan tadi yang saya sampaikan tadi itu. Wis padha duwene ketika dalam satu kondisi pas kentekan minta tolong berbagi dengan temannya. Pada saat yang sebaliknya kita yang berbagi pada temannya. Itu yang bagus ngoten. Ojo sengaja ora duwe terus njaluk. Ini mental. Kalau itu bukan mental peminta-minta, itu mental pemalak. Duduk njaluk itu malaki kancane itu. Ngoten. Pundi wae. Wa minal adabi ku setengah saking pira-pira tata krama atabiati kang manut linaudzafati maring bebersih atau bersih lagi duhnu sa'ril lihyati utawi nglengani rambute jenggot. Sampai koyo ngono lho jenggote dilengani. Diminyaki. Jenggot loro aja minyaki. Wa tarjili halan nyureni lihyah bil misqi kelawan jungkas.
Dirambuti jenggote disureni apa meneng rambuté sirah. Disureni ben mboten madul-madul, mboten diawul-diawul. Wa kadzal kowe mengkono-mengkono sa'rul lihya kullu sa'rin uta saben-saben rambut. Yuk sodu kang den sejo apa tangkiyatuhu apa bersihaken sikulun. Ngaten. Dadi nglengani ya sampuan barang kalau zaman sakniki wis kelas rambut atau kulit kepala kita wis ndak cukup hanya dengan air, kudu mbek sampo barang ya disamponi lah. Nggih ya sampuan barang. Mari adus ya disureni, duwe minyak lengo ya dilengoni, gak duwe ya wis gak usah. Cok golek lengone kancane ndak duwe meneng. Itu yang bener ngoten. Wal iktihalu lan celaan bil ismidi kelawan celak ismid fi kulli ainin ing dalam saben-saben mripat lanang wedok niki. Tapi arek lanang karena apa nggih kulturnya kita itu enggak ngepasi yo cuk kata-kata. Nggih wis gawe syarat mawon. Salasatan kelawan ping 3. Akana lan ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam iku yaktahilu iku celaan sapa Kanjeng Nabi fi kulli latin ing dalam saben-saben wengi. Kadzalika koyo mengkono-mengkono salah sak Kanjeng Nabi niku tiap malam sendak tidur niku pakai celak. Wasti'malut tibilan gunakaken wewangian. Jadi menggunakan minyak wangi utawa apapun lah, ndak kudu minyak, terserah. Ndak duwe minyak wis golek pandan diserbetne ning klambine. Cok nyolong pandan. Apapun itu terserah. Wal iktsaru lan ngekengaken minhu saking tip. Fa innahu dadi memperbanyak minyak wangi ben baunya harum. Niki wong lanang khususe. Wong wedok ya ndak apa-apa, tapi jangan yang baunya mencolok. Fa innahu mongko setune tip iku yasturu iku nutupi apa sitip arwa piye niki ihal karihati untuk al karihata ing pira-pira ambu al karihata kang den sengiti asa irota kang metu artinya semerbak minal insan saking para manungsa wa lan salene insan. Jadi apa nggih menggunakan wewangian nggih pengharum parfum atau apapun itu, karena itu bisa menutupi bau badan kita. Nggih, bau badan kita yang nanti berpotensi keluar akan menyakiti orang lain atau paling tidak lek sendiri menyakiti malaikat. Karena malaikat niku ndak seneng blas ning ambu-ambu lebus, ambu-ambu ndak enak itu drone iki. Iki tuntunane wali. Iya, makanya aku bingung kan. Nggak tahu gelem adus ambune gak enak. Itu sanatnya dari mana itu saya nggak tahu itu. Moco kita pernah tahu ajaran model ngono kuwi. Toko Nyi Roro Kidul terkenal maca ente-entean rek. Enggak nang film-film itu. Apa nek Nyi Roro Kidul mlebu selek itu enggak enak. Wa yata'akadu lan dadi kukuh. Wis ndak duwe kuwi wis sabun bomba dikai banyu disemprot. Ben wangi. Ndak ngono. Sabun atus disai. Wa yata'akadulan dadi kukuh. Apa si tatoyub utawa istiqmalut tibi inda huduril jum'ati ing dalem nalikane menghadiri Jumatan. Wasaili jumu'il islami lan sekairine kumpulane Islam. Nah niki jadi lebih kuat lagi kesunahannya menggunakan minyak wangi atau wewangian itu pada saat kita hadir di Jumatan dan setiap perkumpulan-perkumpulan kebaikan. Angger kumpul-kumpul wong wae jamaah, wae yasinan. Itu diupayakan lebih kokoh lagi kesunahannya untuk menggunakan pewangi yang ben harum lah, ben ndak yang ini ndak enak gitu. Tentu terganggu loh, orang lain terganggu itu ketika mau enak-enak kayak nek sampean ambune biasa-biasa saja lah, bahkan wangi ruangan itu sampean teko ambune malah beda. Wah iki garek nek kancane sudah ndak pitunggalan kan, dan itu menyiksa hidung orang lain.
Apalagi nek wong kok irunge lek ambu ngono-ngono kuwi langsung pilek, gua kan kasihan kan. Ini malaikatnya apa wogel ngono kuwi. Wis ya jelas ya. Genah iki dudu aku gawe-gawe iki dawuhe ulama nih. Sampeyan ndak percaya ya sembuh apa terbuat dari apa itu sampeyan. Makhluk sing penting lah. Waqat kana lan teman-teman ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku yuhibbu demen sapa Kanjeng Nabi hu ing tip istimalut tip. Wa yukthiru lan ngekeh-ngekehaken sapa Kanjeng Nabi minhu saking istimalut tip. Kanjeng Nabi niku seneng sekali menggunakan wewangian dan banyak Kanjeng Nabi menggunakan. Padahal Kanjeng Nabi niku dari tubuhnya tidak pernah mengeluarkan bau enggak enak. Keringetnya mawon wangi kok. Keringetnya Kanjeng Nabi niku oleh salah satu sahabat diwadahi ning botol digawe parfuman kok. Tapi tetap beliau meskipun tubuhnya keringetnya wangi, tapi beliau pakai wewangian, pakai minyak wangi. Mau coba. Lho kok sampeyan sing keringetnya habus ora ngena ora gelem pakai wewangian. Gunah ya. Warubamaru iya lan terkadang den tingali apa bari kutibi apa ambune wewangian ala mafriki rosihi ing ngatasé tengahe mustakane Kanjeng Nabi. Wadzalik utai mengkunu yuhibbuhu iku napa nggih liyustanna supaya yen to denut sapa bihi Kanjeng Nabi. Jadi itu semua Kanjeng Nabi seneng pakai pewangian, pakai pengharum, pakai parfum sak pitunggalane ngoten nggih. Sampai warubamuru iya niku bili apa nggih? Oh, bari kutibi itu ya. Ala mafroki rosihi. Jadi sampai bekasnya minyak wangi itu apa nggih ketara gitu loh, terlihat di sela-sela rambut beliau. Padahal beliau kan baunya sudah harum, tapi kenapa masih pakai wewangian? Karena dalam rangka memberikan contoh, nggak contoh neng kita. Nah coba Kanjeng Nabi ndak seneng pakai minyak wangi, wah koproh kabeh dia. Mau dicontoh nih kayak ngono ora gelem kok. Iya toh? Dan itu tujuan ini kulius tanah supaya menjadi kesunahan, supaya diikuti, supaya disuri tauladani. Termasuk dalam semacam itu saja Kanjeng Nabi mencontohkan pada kita. Wa illa lamun ora liyustan nabihi faqad kana mongko teman-teman ono sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam lahu iku. Nah, tadi lahu niku dadi khobarnya kana sekaligus khobar muqaddam. Dadi khobar jumlahnya kana. Lahu iku tetep Kanjeng Nabi tibun utawi wangi fi jasadin ing dalam jasad Kanjeng Nabi yang saya terangkan tadi. Wa istaghni lan semuge sapa Kanjeng Nabi bihi kelawan jasadihi anit tibi saking wewangian. Ngoten. Lah niki hatta innahum sehingga setuhune para sahabat. Hatta innahum sehingga setuhune para sahabat iku kanu ana sapa para sahabat iku yujmiuna ngumpulaken sapa para sahabat irqahu ing kringete Kanjeng Nabi. Faya tatayyabuna mongko gawe wewangian sapa para sahabat bihi kelawan irquhu. Nah ngoten. Dadi gampangane ngoten Dek. Kanjeng Nabi ndamel minyak wangi niku bukan kok ben tubuhnya bau harum, bukan. Karena memang dari tubuh Rasulullah itu sudah mengeluarkan bau harum. Keringetnya mawon wangi Kanjeng Nabi. Sampai-sampai para sahabat niku kathah sing gampang madahi keringetnya Kanjeng Nabi dan keringet itu digunakan untuk tatoyub, untuk parfum. Nah, di samping kanggo tatoyub juga untuk ngalap barokah keringetnya Kanjeng Nabi. Tapi kenapa kok sih pakai wewangian? Kenapa masih pakai parfum? Masih pakai minyak wangi gampangane ngoten? Karena untuk memberikan contoh kepada kita. Ngene lho rek, gamane ngono Kanjeng Nabi niku ngene lho. Jadi itu contoh ahwalnya, haliyahnya Rasulullah. Bahwa apa? Bahwa hal-hal semacam itu juga penting dilakukan. Ngaten lho Kanjeng Nabi sekali lagi sing wis wangi mawon sik pakai parfum, apalagi kita. Ngaten nggih. Wa yustahabulan den sunataken apa ayatato yaba yen to gawe wewangian sapa ar-rajulu wong lanang bima kelawan perkara yadharu kang pertelo apa rihuhu ambune si ma wa yakhfalan samar apa launuhu warnane si ma
Lah wal mar'atu te wong wadon iku bidid dzalika kelawan bedani utawa sebalike mengkunu-mengkunu bima yadharu rihuhu wa yakhfaluhu. Dadi wong lanang sing apik yang lebih disunahkan adalah menggunakan jenis parfum yang lebih nampak baunya atau menyengat baunya dan samar warnanya. Nah, lek wong wedok sebaliknya, lek wong wedok sing apik niku menggunakan jenis wewangian yang baunya tidak begitu menyengat tapi menyisakan warna. Nah, dadi ngoten. Nah, makanya yang sering kali saya sampaikan paling ora lah wedok nggih wangi ojo nemen-nemen lah. Nah, biasanya krono zaman sakniki niki kebalik. Arek wedok, wong wedok sing gampang wangi, arek lanang gampang lebus, ya ora genah kan. Sing salah sapa iki? Ya sing lebus kuwi lah. Gitu. Wara wedok mari liwat nambune sik kae arek lanang. Kene padha kene tapi sitok lebus sitok wangi. Padahal wayahe mboten ngoten. Nah, mengale arek wedok anak putri itu pakai uang ini cukup yang penting untuk menutupi bau yang enggak enak yang berpotensi akan keluar dari keringatnya sampeyan. Cukup ojo nemen-nemen, ojo kata-kata. Nggih ojo kata-kata. Nah, walaupun produsen parfum pun ngono kuwi. Jadi parfum perempuan itu justru yang baunya menyengat sekarang. Ngoten. Nah, parfum laki-laki ya sing ngono kae. Nah, niki sebaliknya. Lalu terus pripun carane menyesuaikan? Yo jangan terlalu banyak lek wong wedok. Ben ndak patek menyengat baunya. Nah, sebaliknya wong lanang yang harus kita dorong untuk seneng gawe parfum. Ngeten lho nggih ben nglakoni ya itu tadi lah paling ndak usah muluk-muluk nglakoni sunah ndak usah muluk-muluk ngono. Ya itu tadi ben paling tidak enggak mengganggu temannya. Dengan bau yang tidak enak yang keluar dari tubuhmu itu. Kasihan malaikat yang selalu menyertaimu itu loh, Rek. Malaikat itu senengane bersih, senengane wangi-wangi, kok ndilalai apes men kudu barengi wong sing kopro kan kasihan dia kan. Kan tersiksa seumur hidup dia. Ya, kan ada malaikat yang ditugaskan untuk nunggoni wong sitok niku. Jadi malaikat yang ditugaskan untuk menjaga sampeyan itu. Malaikat yang ada di kanan kirimu itu. Pas kanan kiri loh, cedek kelek loh. Oh maafs tenan sing dijogo arek sing kopro. Ya Allah, padahal malaikat iku sewenengane wangi-wangi. Kan tersiksa dia kan. Zalim sampe ning malaikat kuwi paling tidak. Sing sangat dekat dengan area sumber bau itu. Paham ya? Ngaten nggih. Wes intine niku nggih, intinya kebersihan itu adalah satu ajaran yang telah dicontohkan oleh Rasulullah. Yang tapi itu bukan ajaran yang sebagai identitas keislaman. Oleh arek kopro berarti bukan arek Islam, yo enggak juga. Enggak sebatas itu, tapi termasuk satu hal yang dianjurkan sekali oleh oleh Rasulullah sebagai shahibus syar'i niku adalah menjaga kebersihan zahir dan juga kebersihan batin. Ngoten nggih. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Alaika sallallahu Muhammad.